Bathara Gungkang Amurawa Sekaring bawana langgeng yang sukma mengadili luwih payungono mring wong sajagat raya Kakang Resi Kaneka Putra Kakang Resi Noradu prakencang Pak monggo wolong warudaya ti negara wong kali codhe sapa sing gawe wonten timbalan ingkang ngadhawadi pramesti guru boten wonten ingkang kula suwuni katrengan kejawi namung ngandika Kakang Noradu ingkang magepokan kalian kahanan Kahyangan Suralaya ing Jonggiri Kailasa ingkang katemben ketaman goro-goro kagiri-giri ubal endute siblegi tobo luber kawah candra timuka ngakak tutupe kumitir penitih Sanghyang Nagaraja akarya bingung binglung-lungan sagunging para Jawata Dewa Dewi Apsara miwah Apsari menika kadaya saking menapa Kakang Resi Adi Guru adat lupya ingkang sampun kelampahan kalamuta Suralaya menika ketaman gara-gara kasempyoking gawa benter kados mekaten awit inggih wonten salah satunggaling titah Pujangkara ingkang mapan wonten ing Madyapada ingkang nembe teteki yoga brata saking benter kasutampanipun satemah Kahyangan Suralaya kasar kaprabawan satemah ketaman kang gara-gara namung kemawon menawi kula taliti kanthi permati timbulipun gara-gara ingkang mapan wonten ing Kahyangan boten saking Arcapada nanging tok sumberipun menika namung saking Kahyangan Swargadahana saking Kahyangan Swargadahana Kakang inggih menika saking bebrayanipun ing antawisipun Janaka kelawan Dresanala anak Bathara Brama ingkang sampun pinercaya dening Kang Karya Jagat pun Bathari Dresanala menika sampun ngandhut wiji sejati ingkang ndarbeni Prabawa Ageng satemah Kahyangan Suralaya ketaman gara-gara pun Kakang Sidik Pangudal-udal menika saged andugi menawi ata ing benjangipun
diwasanipun jejabang putra Janaka kalian Dresana menika anuwaken perbawa ingkang ageng Adi Guru. Sembah nireng ulun kamor hori sangor bengrat Sri tinulur rengganing puri ing kumpit mandragini pikunturing rangka nata sangkata
Sinuwun pukulun kula ingkang kepareng marak sowan wonten ngabiyantara wonten ngersa paduka pukulun Durga wonten pangandika ingkang ngadhawuh pukulun padha kanthi karaharjan saprapta kita ana ing kahyangan Suralaya naninjih Nirbaya nirsangsaya boten wonten setunggal alangan menapa pukulun kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti mugi konjuk wonten ngarsa panjenengan pukulun iya pus tak tampa bener becik akarya suka bombong Birawa jroning nala ora lewat pangestu ketampan ana injih kula pundi dados jejimat gesang kula pukulun kejaba kang mengkono Yayi Permoni nitik saka lekering wadana jaiting netra katon sumengka ngawak bojro sigra kang mawa kita ingkang hamawa gati prapta kita ana ing kahyangan jonggring saloka mukalyenta rikalenggan iki anggon kita ngabiyantara injih pukulun waleh menapa pukulun anggen kula menika ngabiyantara wonten ngersa panjenengan bobotipun tinangisan dening ingkang putra pukulun anak kita Dewa Srani nani jelaros pukulun anak kula nggih putra panjenengan menika lho iya leres Dewa Srani menika ingkang manak menika kula lak sing menek menika rak panjenengan iya nek boten panjenengan penek tartamtu rak boten medal kula menika rak boten badhe nglarake lare menika iya tegesipun tiyang ing antawasipun kula menika kaliyan paduka menika ingkang minangka lantaran dumadinipun Dewa Srani pukulun iya Dewa Srani ndarbeni panyuwunan apa mekaten pukulun Dewa Srani menika sampun ndarbeni pangwaos jernyatanipun dados Nalendra dados ratu wonten ing negari Tunggul Malaya ora ngaten iya pancen bener kaya mangkono anggenipun Dewa Srani menika rak dados Nalendra wonten ing Tunggul Malaya menika rak tasih wonten kekiranganipun pukulun njur kurange apa pun Dewa Srani menika dereng kagungan simah utawi dereng gadah garwa ingkang minangka timbanganipun gesangipun Ciran pukulun iya bener wonten ing kalenggan sarangkenipun Dewa Srani menika kepengin mungkasi jejakanipun boten wonten ingkang saged dipun sembah kejawi namung paduka pukulun Hyang Pramesti Guru pukulun kagyat risang kapirangu rinangkul pinampit kahampet tusang retnaning bawana ya kitu kang larang ati
yo kita kangen sing jas yo kita kan kudu yo jagat yo dewa yo Bathara Yayi Durga nani nggih kula nuwun kula wonten dawuh pukulan yen kaya mangkono Dewa Srani kepengin mungkasi jejakaning banjur tumuli kepengin nambut silaning akrami inggih lakar kados mekaten pukulan leres iya ana tetembungan kuno anak ulah bapa keprada sediane anak ingkang becik sabisa-bisa wong tuwa nyembadani banjur sapa wanita ingkang dadi tetimbanganing si Dewa Srani kepareng matur inggih pukulun lepat yang diagung ing pangasami menangipun Dewa Srani menika Daud kaliyan titah Marcapada menika sampun kula tari boten purun yen mangkono si Dewa Srani kepengin Daud lawan para widodari kahyangan laras mekaten pukulan widodari kuwi sahandap ana pangwasa ulun mara bagi matura widodari kuwi mau sapa kang dadi sesilihe lan mapan ana ing ngendi ulun pribadi kang mengkune bakal paring parintah kang supaya mundhun ana ing Madyapada jemujug ana ing negara Tunggul Malaya minangka dadi srana garwane anakku si Dewa Srani kepareng matur inggih pukulun saderengipun lepat kula nyudaken ing samudra ing pangasama Dewa Srani menika lak sampun matur walaka blaka suta blakotan terus terang dhateng pun permoni bilih Dewa Srani menika ing kalenggahan samangke kepengin sesandingan kepengin dedaupan kalian salah satunggaling widodari ingkang mijil saking kahyangan swarga Dahana putranipun Bathara Brahma Udrasanala jagat Dewa Bathara katange Sukara utamaning nata berbudi kalaksana lire berbudi mangkono agung tenya paring dedono agencar saben dina lirik kang kalaksana Yayi Permoni wonten dawuh pukulan
apa jeneng kita kuwi ora kulak pawarta adol pangrungu yen to Sidrasanala kuwi inggih kula menika sampun mangertos pukulun kula sampun mangertos bilih Drasanala menika rikala menika sampun dados garwanipun Panangah Pandhawa Si Harjuna ya kene yen sliramu kuwi wis preksa lamun to Drasanala wis ndarbeni pacangan utawa ndarbeni guru laki kok malah dikarepake lawan si Dewasrani apa jeneng kita ora ngandani marang si Dewasrani piyu sampun kula sampun boten kirang anggen kula menika ngandani dhateng Dewasrani menika kuwi sing tok karepake wis duwe bojo rusak pagrayu kuwi ora becik ubak-ubak marang keluargane wong liya kuwi ora apik kowe golek wong madon liya aja rusak pagrayu kuwi elek ya nggih elek ora apik cobi anggenipun maksulan Dewasrani pripun kula ngandani aja ngrusak pagrayu kuwi elek wangsulanipun Dewasrani datang kula malah cetha ngegro walaka gagah wong lanang kuwi iki kaya iso ngrebut bojone wong liya pripun ngaten niku jajal pripun ngaten niku ora lara kula nek dilokne ngoten niku apa boten mumet gas kula niku mumet kula ngrasane Dewasrani ngaten niku ya jagat ya dewa iki mboten namung perlu jagat ya dewa ngomong yo jagat dewa nek yo jagat ya dewa ngono iki kabeh iso nek kedah dipun sembadani pukulun lalehku nyembah dadi kepiye wong nyatane Sidrasanala wis duwe pacangan ya kuwi Harjuna panguwasa wonten ing kahyangan menika kasta dening Hyang Adi pukulun paduka ingkang menang nemtokaken abang ijo ning lelampahan Jurapa sing kudu tak tindake sarwa ya gampang karek nyeluk Bathara Brahma pegat anakmu Sidrasanala kelawan si Janaka Drasanala tak rabekne marang anakku si Dewasrani lho ngoten mesti Brahma mengke mboten saged oncat saking jejibane ingkang badhe panjenengan dawuhaken purun apa boten ora bisa Yayi Permoni aku njaluk pangapura ulun minta pangaksama yen to kaya ngono kuwi jenenge ulun bakal budidaya bubrah rusak ing bebrayan ing antaraning Drasanala lawan Harjuna purun apa boten panjenengan menika purun apa boten nek kula cincing ngeten iki pripun purun apa boten kamangka Dewasrani samangke sampun sumpah Kanjeng Ibu menawi kula wurung didhaupan kaliyan Drasanala kula badhe gantung diri kula badhe ngendhak wonten ing alun-alun negara Tunggal Malaya lho niku sumpah si Dewasrani menapa lajeng panjenengan menika badhe negakaken badhe tega panjenengan putra panjenengan kaliyan kula menika gantung diri ngendhak wonten ing alun-alun di sawah wong sak jagat kok mergo wong wedok wae ora kelakon rabi kok kudu malah bunuh diri napa boten badhe isin napa boten badhe ningsen panjenengan purun napa boten nek jenengan boten purun nyembadani nuruti kekarepanipun si Dewasrani kula nyuwun pamit timbang Dewasrani ngendhak wonten alun-alun lek becik kula pateni dhewe apa dhewe Yayi
kelangan anak. Dino iki apa sing dadi penjaluke diwasrani bakal ndak sembadani. Bakal ndak pisake, bakal ndak pegatake katresnaning Janaka lawan Dresana. Mangkiri geger lho si guru niki Mas. Dewa Sugata marang kang srubing prang Kadipani aroma haro Kantanu mengawian narada kepalani Jawata Suta mulat Prakencong bu bolong karo ganti negara wong kali code sapa sing gawe Aji Guru niki mengke menawi paduka pisahaken paduka pegataken katresnanipun ing antawisipun Janaka kelawan Dresana niki gandang carang saka pucuk gojekan dadi tangisan kriwikan dadi gojokan guyonan dadi tenanan cara-carane wonten paribasan ana wong kang dilat idune dhewe meneh mongko wis dibuang lajeng kersanipun Kakang Narada menika kados pundi Dresana kelawan pun Arjuna rumiyin niku sing jodhaken menika sinten ulun pribadi sing jodhoke menika panjenengan awit gedhe labuh labete Janaka tumrap Kahyangan lajeng Janaka dipun ganjar widodari Dresana sing ngrabekne sampean dhewe lah kok niki ajeng sampean pegatne niku pripun alare oh piye kuwi sampean ki dadi pimpinan kok mencla-mencle esok tempe sore dele boten saged digugu tembunge sampean iki Kakang Narada Adi Guru kados pundi panguwasa tunggal wonten Kahyangan menika sinten Paduka ingkang wenang nemtokaken abdangi jroning lelampan Kahyangan menika sinten Paduka kula kandha ngalor dewa liyane melu ngalor kula kandha ngidul dewa liyane nggih melu ngidul yen kula kandha kudu dipegake katresnaning Dresana lawan Janaka dewa liyane inggih kedah manut lho nek bab niki kula boten saged manut dasaripun kula menika wonten mriki tinanggenah minangka dados kami tuaning para dewa tegese kula menika kudu isa nuturi menawi wonten perintah tumindak Paduka Adi Guru panjenengan menika lepat Adi Guru mungguhe Kakang Narada lepat monggo ning mungguhe kula bener jalaran kula menika nuruti karepe anak kalian karepe bojo nuruti karepe bojo karo anak niku bener ning bojo iki bener apa salah tumindake karepe anak iki bener apa luput nek pancen bener kudu disembadani nek luput diampun disembadani jenengan manut kalih kula menika sakmenika manut kalian kula menapa boten nek bab niki kula boten badhe manut nek panjenengan boten manut kalian kula aturi leren anggenipun dados dewa lho pensiun dipecat kula iki lah galak lah dulu ane dituturi ape-ape malah mecat piye to ki sinten kemawon ingkang boten manut kalian para guru ing leren anggenipun dados dewa sakjane dewa bangkok
pun jenengan pun wegah apa warah nampik pitutur becik yen wonten menapa menapanipun ampun sambat kalih para narada. Kakang Narada pinarak nggih monggo kondur ngeheraken sugeng tindak. Oh ditundha iki. Ya. Ora arep melu-melu. Permane kok dilawan. Pun kesanipun pukulun. Bathara Narada minggat kesanipun pun. Dewa tuwek elek keklek ngoten niku kaya ngono diopeni nggo apa? Tuwek iki malah ngrimpet-rimpeti. Pun kesanipun. Sing ajeng nyalonke dadi dewa niku pirang-pirang. Sing badhe nyalonke dewa niku pirang-pirang. Sampeyan mboten usah wedi. Kathah critunipun niki mengke. Pun kathah akehipun ngantri mun telung trek. Pun usah dipergugu. Dewa tuwek kaya Narada nika dina niki pun usah digugu ben minggat yo ben. Ping rasane aku. Piye? Rumasane aku wis adoh ngono apa piye? Rumasane aku wis adoh ngono apa piye kok dirasani banter irang karo girangan lanangane iki. Kahyangan Suralaya ki ayem tentrem. Ning lek ketekan diapurmu mesti bubrah rusak geger. Oh, raimu. Bola-balik nek widodari iki widodarine bengkek. Panjenengan dilokne bidodarine bengkek. Lah kok malah panjenengan niku medal kemawon niku terus pundi? Lah ya ora inggih. Lah yo wis wong yo wis ngakoni dhewe. Indra wonten kawuh timbalana Bathara Brahma supaya ngadhep ning ngarsaning sun. Saiki bareng lawan lagumu kepareng amit Mandala Pasila. Ya dina ana janji sajuta dosa mata sumewa Batari Bathara ngambil upacara ning aja putri Saraka angger samya kang sumewa.
Wala sotase asose Margyo Larasmara Rangu-rangu gemengarang Yah paringa usada Tahanger jiwa kaula liber rintai glugito Ing mangarjuna nama sidham sekaring awana langgeng Ger Bromo kawula nuwun wonten pangandika ingkang ngadhawuh Kanjeng Rama Bungkul saklangkung wanten timbalan paduka keparenga nyuwun katrangan wonten wigatos menapa dene kula tinimbalan marang sowan Kanjeng Rama Bungkul marmane jeneng kita putra ulun kang tak tresnani tak timbali ulun bakal pitakon marang jeneng kita Ger Bromo jinten jih wonten dawuh tumrap pernatan kahyangan Suralaya minangka panguwasa tunggal kuwi sapa paduka pukulun Bathara Manikmaya iya yen to pancen jeneng kita ngucap lamun to panguwasa tunggal ulun pribadi yen ana dawuh ana perintah saka jeneng ulun tumrap jeneng kita Bromo tartamtu kemawon kula tindakaken bagus yen wis bisa ngucap kang kaya mangkono dina samengko gatekno apa kang dadi dawuh saka ulun pribadi tumrap jeneng kita Bromo dina iki uga jeneng ulun kepengin supaya bebrayane Atmaja kita Sidrasanala lawan Janaka dipegatake jalaran Drasanala bakal ulun dhawuhake lawan Dewa Srani dosa kalepatan menapa ingkang anak kula sandhak dene paduka badhe megataken pukulun Bromo apa jeneng kita ora midhangetne dawuhku mau jerengen kupingmu yen to anakmu Sidrasanala bakal tak dhawuhake lawan Atmaja ulun ing Tunggul Malaya Sidewa Srani lajeng dosanipun anak kula menika menapa Kanjeng Rama Pukulun Atmaja kita ora dosa ora luput nanging ana sabda saka ulun sing kudu tak tindakake jeneng kita ora kena selak ora kena semaya lajeng kados pundi agen kula badhe nindakaken dawuh paduka badhe mawi cara menapa anggen kula misahaken Drasanala kaliyan Janaka mongko kekalihipun menika sampun sami-sami tresnanipun rika lenggahan mangke malah ing wayah Drasanala sampun garbini sampun dungkap 7 candra sampun saged minangka wadah wiji sejati Kanjeng Rama Pukulun Bromo aja sambat lawan ulun tindakno dawuh yen jeneng kita ora nindakake dawuh ulun bakal nampa sikundha jeneng kita uga kudu bisa mbedakake antaraning katresnan lan kewajiban Bromo
siku ning Hyang Guru. Waduh, mati aku. Nyuwun pamit Kanjeng Rama Pukulun. Nyuwun pamit. Jeneng kita bakal menyang endi? Badhe njampangi lampahipun Bathara Brahma. Semunipun tasih mangu-mangu anggenipun badhe nindakaken dawuh paduka. Menawi mangke wonten sisipipun kula mangke ingkang badhe jejekaken pulun. Iya, wis mangsa Buddha tungkanen lakuning si Bathara Brahma supaya bisa jejeg anggone nindakake dawuh ulun. Nuwun mangestaken dawuh kepareng nyuwun pamit ambeng pangestu Pukulun. Gandanya sakar kandung